Oh, aku kok kono ayo aku ngerti sampean dioyok-oyok karo wong wedok diambungi sengak-sengok masane aku gak ngerti ning pojokan kono mbake sing gawe jilbab mau ndi ora ngerti lah nek bojone nang kene lho ngono kuwi jale rene lek wani rene ayo rene ngajak endi mau sing ngambung bojoku sing dak foto ayu sampean Bu Kesi ning enom iki dadi salim mriyen Bu iya ya Cahayu jenengmu sapa Nduk Sinta Sinta ha nggih Sinta Sinta aku lah Sinta aku dadi Rahwana tak colong kowe engko lho mulai nakal to Pak Yoyok mulai nakal to yen bali bejo suaramu ketok gedhe men mesti kuwareken kowe mesti. Wah. Ning endi-endi mangan mau ngene Bu Fitri dahar, ngene Bu Suci dahar. Ayo. Ngene Mbah Kirun ya dahar waradan. Lah nggih to Pak Dalang. Jenengane kok nggih buka rahasia. Pancen nggih sakniki niki kok kula nggih gumun lho. Kula niku kok kemaruk men nggih. Nafsu makan kula niku kok saya suwe saya kathah ngoten lho. Mula sakniki awak kula dadi bedah sak menten. Ora kok saiki lek kemaruk. Wiwin biyen sampean pancen wis kondang sinden Surabadok tadi. Lek ngerti panganane wis tubuh wah buka isi lek mangan wah nyenengke. Ya pancen enak tenan lho Pak Dalang. Awake dhewe kuwi yen disugata karo ingkang kagungan kersa ngoten disumanggake ya kudu menghormati ngajeni. Senadyan to asine iki wis kebak wareg mau ning ndare Mbah Kirun. Ayo Nduk, ndang madang. Nggih Mbah. Ternyata lawe nang kono bothok iwak aku lho jenenge iwak kucul. Apa kuwi sing meturine gedhi-gedhi kuwi? Heeh. Napa Pak? Mlanding nggih niku. Enak ya kula mangan sak piring. Wau tenggriane Bu Suci kula nggih didamelke napa niku jangan lombok ijo. Wah, enak pedes tak pangan. Wau tenggriane Ibu ingkang ransit wau Bu Fitri kula nggih muadang malih kalih napa jenenge iwak pitik dipoteng-poteng niku. Matur suwun. Pinter lho lek mu milih iwak pitik ingkung utun sing kok pilih mek ndas nganti tekan buntut. Ha iya. Utuh lek kuwi. Ha iya. Nggih. Nggih Pak Dalang. Saestu dalu menika kula remen sanget. Sampun saged sowan wonten ing Darmareja mriki pun ping 14 taun nggih Bu bojo kula. Lek kula paling nembe ping 7. Soale sakderenge kalih kula dheke kalih sinten ngoten. Jenengan apa nggih? Saderenge kalih kula kan riyen nggawani sinten ngoten. Jenengan apa? Oh, Bu, mboten nate nggih Bu nggih. Kula riyen karo wong wedok gila kok mbiyen ae. Angger wong wedok nyedakno kula langsung dekep ibu kula. Ibu, wedi ibu. Ayo. Ayo. Matur nuwun, tenane ya Pak, tenan. Matur nuwun. Nah. Kula nderek ndedonga, mugi-mugi masyarakat wonten ing Darmareja mriki sedaya kemawon mulai saking perangkat masyarakat tansah pinaringan kesarasan, kesehatan Bapak Ibu. Murah rezekinipun, dipun paringi bahagia keluarganipun, dipun paringi sehat sedaya, gampil anggenipun pados rejeki. Ngoten nggih. Sakniki kangge nglipur panjenengan kula tak nembang niku wau Pangkur Semarang. Senadyan to pun manak papat niki suwanten kula mugi-mugi tasih kiyat. Nah iki kaya mbek ya manak papat. Iya, Pak. Ning tak jaluk senadyan to aku wis awakku mblegentong kaya ngene, sampeyan ya aja nglirik wong wedok liya lho, Pak. Ora nek critane aku nglirik wong wedok liya ora nek. Lek nyawang langsung lah kerep kuwi malah. Lah ndek mau sampean lu aku kok kono ayo aku ngerti sampean dioyok-oyok karo wong wedok diambungi sengak-sengok masane aku gak ngerti ning pojokan kono mbake sing gawe jilbab mau ndi ora ngerti lah nek bojone nang kene lho ngono kuwi jale rene lek wani rene ayo rene ngajak endi mau sing ngambung bojoku sing dak foto ayo gak apa-apa rene ora apa-apa lah iki lho piyayine
Ya rene Mbak, rene Mbak. Kayak miki. Kenalan karo Bu Kesi, masane aku ngerti tak lirik ndek mau. Ya Mbak. Atau ya ayune kaya ngene mula dhek mepet wae. Iya. Ayu sampean Bu Kesi, ning enom iki dadi. Salim mriyen, Bu. Iya, ya Cahayu jenengmu sapa, Nduk? Sinta. Sinta, ha? Nggih. Sinta. Lah Sinta aku dadi Rahwana, tak colong kowe engko. Lho, mulai nakal to Pak Yoyok, mulai nakal to. Ngeten iki Bu lek cah wedok ayu nakal ngeten iki bojo kula Bu. Njaluk disunati malih nggih Bu. Lho kalau ibu-ibu malah belane aku, ngoten niku normal Bu Kesi jare ngono. Ngefans Bu Kesi kula. Nggih. Pak Yoyo. Ngefan kalih Pak Yoyok. Ning mboten kalih kula to. Remen Dua-duanya. Oh ya Allah. Daleme nggih Dharma mriki, Mbak. Takon Bapak Nggih, Yoyok. Darmo Selatan. Dharma Selatan. Tasik sekolah napa pun? Tase. Kelas pinten? Kula kelas 3 SMK. 3 SMK. SMK. Kok iso ngefan kalih kula sing jenengan seneng niku wonge apa wayange? Nek Mulai. ibu niku remenane ten limbuane ngoten niku. Sinten? Ibu. Sing tak takoki awakmu nyapa kula. mbokmu kok tak katutne kok. Sampeyan sing seneng napa nih? Kula nggih wayangane remen terus Ah. sinten-sintene. Iki sapa iki lek ngerti wayang? Anu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Edian, ngerti wayang tenan saiki. Sinten wawas maneh jenengan? Sinta, Sinta, iya, weh elok tenan. Bojone Sinta sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya, pinter. Sampeyan kaose ukurane napa? Ora tenan napa? Kula L. L. Pak, anu L Pak Bud. Ini. Kayane bonus saiki. Wah, dikandung hadiah. Sinta sapa komplite? Desinta Trikartika. Desinta Trikartika. Kartika ya apa ngerti ora? Bintang. Bintang ya. Semoga kamu bisa menjadi bintang di Darmorejo sini. Amin. Ini. Iki enek gambare Cahya Kuntadi mergo aku nyalonke dewan ki ana. Ayo, aku ya DPR, dalang perwakilan rakyat ngono lho. Nah, lho Mbak, Cinta. Iki. Iki. Suwae, Pak. Hah? Sae. Sae napa won? Sae. Sae. Iki tulisane lho, iki. Ibu-ibu kae meri kabeh kepiye? Sabar sik. Lek pengen tuku. Nggih, jenengan. Nggih. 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 Ya, Cinta. Ya, So, anu karo ibuke matur ya. Nggih. Sampeyan sok lek rabi kon nanggapne Pak Cahya Kuntadi. Nggih, nek anu sampean eling niku kula nggih pernah sampean dukani niku lho, Pak. Kapan aku nyeneni Anu awakmu? ten ngene Pak Herminto ten KUD mriko. KUD. Oh. Nggih, kula pas napa nggih? Umur 2 tahun kelas loro Masa SD. orang tahun wis delok wae. Loro SD, kali loro SD ya. nggih. Nggih. Guyu cekakaan nonton napa gara-gara niku. Oh. Terus sampean dukani mungkin nek anu engko nek rabi ra nanggap aku tenono. Ngoten. Oh iya. Terus akhirnya piye kesimpulannya sok lek rabi arep nanggap? Nggih, anu dongaaken kathah rezeki mawon, Pak. Amin. Lho kathah rezeki lek ora nanggap padha mrongose. Oh. Nanggap ora, seseni danange kene. Nggih. Nanggap ora. Nggih, amin. Nah, plastiknya iki. Nggih ngamanke ngono ya. Lek karo cah wedok ayu lek menteleng aja mbombo. Tak sawang kok jur mentelengi cah ayu wae, Sinta wae. Tekan omah awas lho, ora tak paringi lho. Kalah. Ora njaluk mau wis kok. Aku dhewe. Dek Sinta. Nggih. Muga-muga Dek Sinta sekolahe sukses. Amin. Dadi putri sing pinter, Amin. membanggakan wong tua, Amin. ngarumaken jenenge keluarga. Amin. Sing penting sampean angger sregep ndelok wayang, engko akeh ilmu-ilmu pengetahuan baik jasmani ataupun rohani sing nang kene iki enek kabeh, pengetahuan tentang hidup. Semalam kuwi isine pokoknya komplit neng uripe menungso kuwi komplit. Enek susah, seneng, juga ada solusi-solusi dari permasalahan-permasalahan yang selama ini kita alami. Nggih. Sama ndelok wayang, oh ki enek masalah ngene neng desa kene. Cara menyelesaikan bagaimana? Iki ndelok wayang. Pasti akan ketemu jawabannya. Ngono ya, semangat bener, belajar Sinta. Cahayu. Delok wayang, Nduk, aja ndelok dalang ya. Nggih. Dan delok wayang kowe entuk pelajaran hidup, ndelok dalang, wah, kowe iso kintil-kintil kok. Lah nek
anu ningali ten YouTube kan sing ketok wayange, Pak. Lah iya, dalange ora ketok to. Nggih. Mergo aku dalang basa lembut pancen ora ketok. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mbak Sinta ini Darmo Selatan luar biasa. Nembang ora? Arep nembang ora? Mboten saged. Iya. So, salim karo Bapak ya, salim. Dicium tangane. Sinta ku ya manut ae. Ya, Dek. Engko kaose lek mantuk dikeloni ya. Nah, ora lek meteng. Gawat. Ayo, saiki nembang. Saiki nembang, nggih. Wis ta, lek guyon wis seneng to? Wis ya lek guyon ya. Wis. Mingkar mingkureng angkara ngambah nada tinggi. Jerit-jerit ngono kuwi apa gulune ora lara to, Mak? Ora wong klina bayi pisan, Nduk. Ora masalah. Ayo. Awas. Kene tanggal 19 sowan ning Wates Kebon Agung Mejayan. Sowan ana apa kuwi jenenge ngene Pak Lurah Alex Susanto. Ya karo Pak Mudin. Ning kono. Klebu mau sing mucuki awake dhewe kuwi mau mahasiswa isi Surakarta jurusan pedalangan. Ya Mas Hafid. Iki daleme ya Bon Agung kono. Kuwi generasi yang hebat. Mau wis entuk apresiasi yang luar biasa nadyan dalange iki sik cilik parandine suarane gedhe. Iya. Wonge cilik ning suarane gedhe. Mergo sosok ya kuwalik ketoke wonge gedhe ning asline anune cilik. Ha iya ngono kuwi. Hafid iki generasi hebat. Pokoke lek apike ngono kuwi dadi yen menampilkan dalang saka luar daerah Madiun ning ya iki engko sing bibit-bibit dari lokal Madiun ya kudu ditampilke. Iya. Kaya tulis Sindu barang kuwi ya kuwi juara kuwi. Kuwi ya bocah hebat kuwi. Ya, Lanjut, Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa
matur sembah nuwun. Monggo dipun lajengaken mawar kuning. Mawar adalah bunga yang harum, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa Darmorejo tahun 2023 mampu mengharumkan dan mengindahkan Darmorejo. Semoga menuju zaman keemasan. Wah iya, amin ya rabbal alamin. Monggo mawar kuning. Tarengan mangga. Sembah nuwun Bu Kesi. Sampun ya Bu. Nggih. Diwiwiti saka Mbak Lia, ya Mbak, mang bawani Mbak. Mbak kaya apa? Biasa ya Mbak, rasa nyentheh-nyentheh Mbak. Ayo. Rasa jeneng kula. Rasa ngono ya. Tuti aja tirokne ayo. Niku sing saged namung Sapa? Niki sebelah kula niki. Ayo, sing iso mek ula lare angon iki lho. Ula buntung ayo. Ayo. Mangga Mbak Lia. Jeneng kula kelali aja lali niki soleh kula
Hup. Oper mboke gelar. Karyane Mbah Gesang ya Mbak iki. Mbah Gesang elok temenanan, angger entek-entekan mesti uleng-ulengan huruf L. Yen rali ya lo, ya lu, le, ya. Terus oper Mbak Uun ya. Yen dadi Lo. lara Terus lu. Sedirinten dalu Oh, bir kita. Ketok-ketoken kewala. Terus nganti ati besok apa bakal bali tutupen Umi Hafifah lo. Yen bali bejo kula Ngene iki karyane Mbah Gesang luar biasa. Ya. Kok iso muni lo ki mau. Yen cara aksara Jawa simbah-simbah utawa ibu-ibu mesti kelingan. Aksara Jawa ki yen lo kuwi tanpa nganggo sandangan wis lo. Iya, lek muni lo. Lo ki taling tarung dadine lo. Lek muni lu disuku dadine lu. Lah iso muni li diwulu dadine li. Yen renek wulune dudu li. Aksara Jawa ki angel lho saiki, Nduk. Ayo. Aku lali kok. Ayo. Rek ora nek wulune dudu li. Ayo. Yo li, anu yo nden kok sini. Kok yo li. Ayo coba Mbak Lia, Mbak Lia. Ayo. Mbak Li. Ya, yo. ngagema
Fatnawati mang tutup, Mbak. Bablaske pepeling ya, Mak. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Ya.